gumelar kemlacat loncat sakjroning kekayonan nggih wis kakantun mantelung mangulon uga mantelung mangalon nggih kang lisana katiup dening samirana ngagem wis wah obyek lah ya iki kang wujudipun petang gegelan lan uga girsing wis lho lompat sakjroning tapak kamutren nggih kang karo wujud petak kaparing asma ya iki kang sabya hanoman kang sadhake mancolot ngiwa mancolot neken katon kesit lah hop nah wis sapa pawokan kang mantelung ana sakjroning kekayonan kang katiup sakjroning samirana katon lan uga katon ora nggih wis kae sajake kang bakal dadi pepalak ningsung lan uga bakal angkoyak-angkoyak ana sakjroning kraton wis hop anggota kae jebul anggota oh bakal tak oyak-oyak iki wah oh iki coba yen pancen kowe darbe watak satriya mambara tutun ana salanggoning lalayonku nggih resa anggota mandeg kok dhisik aja sira tak tutupi kalor bali mangetan bari mangidul kowe keparat banget iya coba pas tak mandeg kok iki lho anggota kang bakal tanding kowe iya hop lah hop nah weh anggota wae lemu daging to iki not anggota wae lemu kena dicari-cari gas saya suwe saya gemoy anggota coba manfaat lagi ngalengko badi rodo bakal tak dadeke alun-alun bakal tak dadeke awu geni oh kaya iki yen pancen kowe wani karo aku ayo berenang roman wani-wani sira boyong dewi ku Sinro bakal goyong Dewi Sinro kan goyong lali bos hop yuk hop yuk lah ya hop loh katon jengkilak pensolatan rasa jerone taman kamutren keng opo kek aloman aja sira kewanen mandeg kok dhisik kok lho oh blah
Yang aku kurang budal ngalih kok kene. Kae sajake anggota wis nututi aku tak rodok golek papan sing ombo. Hei, dok anggota, aja keplinti kowe. Rene karo lampangane ombo, Dok. Nek ning panggung kita paling teblok loro. Yo, coba maju tutut ana layu kuwi iki, Dok. Panoman kowe aja kaget sesumbar kowe man. Kowe apa wis jamu to pan awakmu kuru ngene iki piye to pan kowe? Wes kuru ning aku ki wanti karo kowe, Dok. Yo, maju kene. Anjing kalau aku keparat tenan kowe. Yo. Wus. Yo, Dok, kowe ndang medhok, Dok. Suwi. Lah lagi, Dok. Wih. Weh, man kok. Mun anggota ora bakal sirih, anggota ora bakal mlayu. Yen mau ngadepi kowe man motor ini yo. Kilo anggota sira papan golek papan nombo tak tututi nggon sing ombo. Weh. Wus. Kae kok ana kombongan gedhe piye to, Sus? Weh, iki kratone ndoroku bakal diobong anoman weh. Man. Bangsat keparat kowe. Loh. Weh, anomane iki marane? Nang mburi. Wah. Weh, aku ora mlayu doy iki lho, Dok. Bakal tak lu kami dening pecah lu diraku karo tak labui. Weh. Rindu mabur mangawar rehat tengarane acure tetak kadya putula ora praciting turangga esti rakatna eka dojo lalayu
Dan goreng dewa lamale gosok wes lolo wes tak antem kiwa kowe endomu kiwa tak antem nengken endomu nengen ora kena kosok yen kono kowe tak cekel ora bakal mlayu kowe gedhe dhuwur ning ala tak cekel tangan kiwa wae kowe ora bisa mlayu kowe rong jamu ya Dok ora jamu mana ning mburi ana apa ki Mang Dok iya hus up lah ora apa-apa oh sompiar dening aku mati hop lah ya Dok, kowe kok mentolon nyekel aku awakku cilik to, Dok. Memang niku karo cah cilik kowe. Coba yang lanten kowe iso usul teko tanganku. Biar pancen kowe sekti mamboro kowe. Nah, ora iso. Kowe ndak bisa. Oh, yang kaya ngono iki tapanono, Dok. Pati pecah jenengan pecah siramu. Woi, gus lah. Hop. Aiki, yo mama lo nih. Ketik kowe sing segak. Apa iki? Wus. Iki bocah cilik longger. Renyek iku. Wes. Oh, iya iki lho. Yen kaya ngono iki lho, mati dening aku katiya sampe habis.